Pripun? Nah, lho. Bapake sing ngendika? Paranono, Mas. Nen sewu. Nen Mas sinten namine? Mas sinten? Mas Saleh. Mboten iso modot, mboten masalah, Mas. Mboten menyanati wong-wong. Ning kula mboten kok kan dosa, ane nyatane sadana sampean niku pinter modot sing kepiye urung tuweke untune wis rampal kaya ngono. Enan. Lho coba. Nen, sorry guyon ya Mas Saleh ya. Walah, Dan. Sorry, Mas. Heeh. Panas udan ling-aling capek gunung nong neng nong neng awan-awan aku no solo bareng nonggone solo aku rodok kisro. Kula sowan dalemipun Pak Podo ingkang wonten duka butuh. Inter, inter, inter kendang. Saket wengko ya. Saket. Sing bayar sapa? Najan nyata najan wadon sarwi lanang inumane banyu bening. Saiki ngene Mas ya. Iku rasa nganggo langgan. Langsung jaipong tampani woyo-woyo sak gending ning rong lagu. Oi milio. Ki lak caping gunung. Kowe milih caping gunung apa Bengawan Solo? Kowe Bengawan Solo ya ning sisih kulon aku caping gunung. Bareng. Heeh. Ayo. Ora pas. Mbok kapake, Mas. Heh. Aku kan mbok kapake. Ora tegese memek ngono. Lah sing ngiringi kuwi piye? Alah alah alah. Tutukannya itu sama campur sari itu memang dituntut profesional. Oh, ngono. Best of the best. Lho, oh, bahasa Inggris pinter no Agus Kentus. Welcome to Butuh City. Yo. Piye? Siap nggih? Aku kene, Mas. Kowe Bengawan Solo, aku tapi gunung. Yeah. Bareng ya. Heeh. Jiro lu dek jaman biar juang jur kelingan anak lanang biar tak obani ane gak saiki ana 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 dan sing digadang terus saiki apa lagi Bengawan Solo riwayatmu dari dulu jadi berarti aneh jadi pada ora pada tak ora mana terus kita pengguna aku Bengawan Solo ya itu perahu riwayatmu upama sliramu se
ajen magelan neng ama bingung. Om. Podo ta? Podo. Podo tenan. Wong arep tuku piye wong ketukane iki podo. Nggih. Heeh ya cuma feeling iku tuh. Wong ki nek iso ki dewi-dewi. Gitu. Ojo nyuwun sewu ya. Iya. Ojo melu-melu. Contone pertanian, ya to. Nggih. Ngandur semangka, semangka kuwabah amblek modar gak payu. Lombok-lombok kuwabah modar mung payu 1500. Iya. Ha, iki brambang 20.000 blas kene wong nandur. Lho ngono kuwi. Serangkin tuh di situ itu. Ya. Oh gitu ta. Heeh. Oh gitu ta, Mas. Iya. Adodaku sumong. Matur nuwun polenggah pratamu. Wonten ing dalu punika kula wonten butuh dalemipun Pak Podo. Aku tanggung dening ing manah menika Pak Lurah dados Pak Susilo dados lurah. Ananging menika kula nyuwun perlindungan warga masyarakat sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Kula pikantuk teror SMS nun sewu ingkang ngancam wonten diri kula menika nan sewu menika teror ingkang sangat-sangat awrat. Kanggo Agus Kentus sing iso gambleh lan sing iso nyanyi ora mung kowe dhewe ngendel-ngendelake ana ing ngarepe para tamu kabeh. Aku ya iso titik tanda tangan Pak Bayan Susilo. Oh, mangga, mangga, Pak. Mangga. Mangga. Silakan, Pak. Mangga, Pak. Mangga, nan sewu, nan sewu. Nggih, katimbang kula mengke mulih dur kula niku enten wedi tok. Mangga, Pak. Nggih, mangga, mangga. Nan sewu. Silakan. Silakan. Nggih, nun sewu. Nggih. Nggih, buktine enten. Nggih. Lah nggih to. Wong kok pintere kaya ngene. Ha nggih, pinter kok ora ditanggap nggo syukuran ora. Guyon Mas. Nggih, Mas Agus. Wah, kula matur suwun sanget. Nggih. Menggah sedaya atur pangandikan panjenengan menika gede akan ati kula. Lho nggih, pripun to nek jane nek perkara lurah niku nun sewu nek Pak Suryan ki patut Agus Kentus. Lho, ya mung nasibe sing beda. Nun sewu guyon Pak. Nggih. Nika kula nyalon menika namung anu makili. Satosipun kula namung ten panggung mawon. Lurah sing asli ten mriki niki Dodi Handoko. Dadi kula namung makili Dodi Handoko. Handoko niku ten panggung. Kalih foto kula kalih simbol niku. Nggih, mawon pun kula ngerti maksude semantus, pokoke bengi iki Pak Lurah ra metu dhuwit ngono lak ya wis. Pun malah kok mumet kula ngrasake elinge enggak nenggokke persoalan niki lho. Jaman saya ngeten ku transparan mawon to, Pak, Pak. Nggih. Wong yo kula nggih mani wani mandiri sik men kok nggih. Nen saya. Niki guyon, guyon. Wong iki kathah sing do gagas pari jatah payu ngene-ngene payu 9 10 mempayu 6 5 7 niku, Dik. Nggih. Lah nggih nek ora dibur ngoten pripun? Bener. Nek ngoten sambate nggih sing entek. Mbok yo ngelingono timbang sepatok buadok wereng blas lho. Eneng piye wong jenenge tiyang niku? Monggo nun sewu. Nggih Mas Agus. Niki saderengipun kepareng matur Mas Agus, mbok bilih benjang wonten wekdal lan mbok bilih Mas Agus S2S Tulunggar kula suwun benjang sik lan niki. Apike ya sawaning dalem iki wis. Niki nun sewu bapak-bapak tamu undangan sanipun, muga para danyang iki danyang ingkang wontenipun butuh menika Pak Lurah sampun janji wontenipun di depan umum kantipun sasesen ten warga masyarakat utawi danyang-danyangipun. Nah iki sak mangke wayangan ngantos mboten sidung nimbali Agus terus Purbawasisa kula mboten tanggel jawab nun sewu. Nggih. Kartu nama tek sik mawon. Lho. Oh nggih. Nah, nggih Mas Agus. Niki disekseni warga kula kathah nggih to. Ning mugi-mugi kula dereng isi. Lah niku nggih. Nggih. Muga-muga dereng isi
niki diseni warga kula kathah benjang katuran tindak sambatan Pak Gus. Sik nun sewu. Alah ora kentek nakal. Nun sewu Pak Lurah. Nah ini dikau sambatan, ini kok nopo kulo, ini kok tonggo tepalih penjenengan. Ayo mati bapak, ayo. Enak tonggo tepalih, hey, aku benai wangi, benai gede. Saya masih gendang ya, julur-julur. Mulai gak berkat, nopo gak kira-kira tegel kulo mulai. Gawani sebuntel sego pak. Non sewu saat dari penyepang apunten, bagi perokok. Rokok dapat menyebabkan kanker otak dan kanker jantung. Jangan merokok. Loh. Rokok dapat menyebabkan kanker jantung. Nun sewu niku perhatikan bener nggih. Rokok dapat menyebabkan kanker jantung. Niku lak dapat niku lak oleh, Pak. Niki nggih kula ling tuku dhewe, nun sewu. Tumbas dhewe niki. Dadi mboten entuk ing omah niku mboten. Anek entuk sing omah mesti kanker, ngoten. Niki ling tuku. Monggo Pak Lurah. Nggih. Bareng deling-eling tamune kentus kang asu mesti ngono ya. Monggo. Nggih Mas Agus niki nyun pangapunten gandeng kula ten mriki lurah. Nggih. Warga kula kathah. Dadi wakil kula nggih kathah niki kula wakilaken mekaten. Ampun monggo. Nggih. Pak Sido nyun pangapunten. Piye? Timbang tak tokne saka warga Banaran jenengan kudu mangkat. Mboten bawa. Enggak. Sida napa mboten monggo. Monggo. Mas Sida. Panjenengan Mas Sida. Lala wis jeblok. Nyemir kok yo kleru rek. Lha iki sing asli yo ngene iki. Oh nggih, nun sewu, kula ngaturaken pinanggih malih nggih Mas Ida nggih. Wah, alhamdulillah panjenengan cek utuh ireng enek yo enak. Mangga Mas Ida. Dar bawa apa ya? Lali kabeh. Mas Ida saiki lho ketok ling mesi asih. Yening tawan mangga yening tawan oh, dimulai kameramen iki bila mana panjenengan mboten kuat ngaten saya nggih baleni sih mulai awitan maring guyu ae yening tawang ana lintang lha nggih aku ala rasa nyeti rambut mboten ngoten lho Mas Sida aku ki gumun wong rambute kaya gak rukun ngono lho. Ah coba nggih, kumis putih, jenggot putih, lajeng rambut putih, kok alise ireng jian lho. Lah sing gawe sing kuwasa ngene iki kok. Lah nggih, mulane kula nggih pun kita penting waras ya Mas Ida. Lah yen jaman mono nang. Ala rasa ngelem. Lah ya. Jaman mono nang growong mlaku. Mangkate dijemput mulih kon mulih dhewe jaman mono. Oh alah. Ya montore ra iso mlaku petel kok. Lah kok dilole mlaku rentek-rentek aku sing bagian mburi. Enek liya-liyane kan cetrawas lah kok kari-kari lek Sida ki nguyuh datang nganggo ndoprok ki tak kira ki tunggake tak idek ki lek Sida. Lah padha irengi kobong. Lah ora ngono ora mungkin ketemu mangga. Mangga. Cahayu aku ngateni. Percaya mbiyen barang hebat kok.
putra pinten tak se tiga no. Lan putra tiga. Lan nggih. Mbok kita se riyen dengan kasih. Nggih alhamdulillah mugi-mugi sehat nggih Mas Ida. Nggih. Lah ampun panen iki mon. Alah ilang neh. Marang meko ingang kosong. Waduh, saja gaya reka endok edan lo ya. Oh anak, rasa mangan dua kurarung nerancuk pom-pomen. Suntak konbar tani reki ketok ketokan alah malai kleru ketok dan kewalo ya kleru. Lah nek pentene kleru mbok yo empun dibenerke dhewe. Wong ngerti kancane kleru kok dadak bengok. Janji metu sego. Janji kuiling. Sumedhot reseng ya. Podo ini kan bunti ya. Dan saya anu nyaket kalau sedih lu mawan. Pak Podo, dan saya mau pergi Pak Podo. Saya kagungan tamel. Pak Podo, pergi Pak. Pak Podo mantan dah ni. Pergi Pak, jelek Pak. Dilit mawan. Oh, jenengan Pak Podo. Timbang kalau dirasa ni saya menten kayak wagus kentut si marang kulit badukan. Kalau jagong gak Pak? Lo. Melek perah matamu, melek perah. Sen le masamu. Aku ki ora kalah karo wong kene soal jagong iki lho. Yakin mudar 20.000 kuwi. Lho, kok diguyu ta? Wong jaman mon aku kok tangale padha ya mon 6.000 rek. Bathi 14 matur nuwun kelong soto 5.000 wedang karo tengah. Monggo, niki nek saya mek guyon. Monggo. Ni maseng ston tung tung sapa senak setuna kok milih sing duwe. Alah aku ki ya wis ora patut. Alah yo nek jane wedok dhuwur anange cilik alah tetep ae iso pas. Yo sing tengah ya tengah. Nah ngono. Ayo ngarene. Wah jan. Ki sing tengah ki waduh walalah wuduh duduh. Sambrok medeling piro ki? Heeh. Dalah lagi ki lho sak umur-umurku dadi penyanyi lagi ki lho.
Lah iya apa ya nek lambe kok kecentelan upil wi. Andeng-andeng. Yen ning tawang ana lintang. Terakhir itu bentuklah wanita yang utama. Oh, kok ora sing ojo. Lah waya ngene penak kok, Mas. Alah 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 kowe iki aku iki winginane iki telung dina iki gamblene ning Bluru. Penyanyi iki ngono kuwi. Ya ning tok blas ra kuat iki. Jebul iki kok suarane iki blorot mengisar kabeh. Kabotan bokong ya, Mas. Matur suwun Mas Agus.
Nggih, Mas Ida, matur nuwun. Ya nek ewuh lemi to, Mas, Mas ngumbien. Ya syukuran kawin Mas, kawin perak ngoten niku. Kowe nek nyenyak karo aku nemen banget kowe. Mas Alek ta iki? Alah. Wong e mboyo ngelingi Mas, petuk ning banaran ngidul ndek mben kae ning nggon pasar Pring kae, Dik. Alah. Tumbas gedhek. Hayune tumpak undung. Yen sinawang cecer langkung-langkung. Nah Mas Gayon, dia emang kan jiro lupat kan lumayan nyelawe. Iya ta? Tok telung kilo. Sa solai kandas luas marati. Gawe sengsem eng pandulu manuto sirosun bopong. Ya mbak, mbak ki sapa ki? Temannya siapa dek? Napa kamas? Jenenge sinten? Siva. Siva. Eh? Siti Fakah. Jeneng kok. Jeneng kok lemah. Masih gadis. Lek ketoke piye, Mas? Kok ketoke piye paspor masamu aku gendakmu wah. Wong takon masih gadis. Masih. Masih gadis? Masih. Je. Aja ora tak wewehne. Wah, labrakan koyo ngono ya. Wah, alah, Bu. Kelekke ning kali bathoke cuyuhe rek. Opone? Kirangan. Lho, wong keret jare Mas. Opone ngono lho terusan ora? Napa? Wong wedok aja melu-melu. Sing iso mengkeret kuwi nggonku apa nggonmu? Wong kowe ra gablek kok muni mengkeret tak tapuk sisan kowe kok. Ha sing duwe we meneng wae kok. Dalem-daleme ndi, Mbak Siti? Pandingan. Nggih, pun. Aku ya lungguh nakno. Wiki golek opah apa ora? Lah wis lunas kok. Ndang diaturke sampean arek ngaturke apa? Duit karo bapak sinten? Menika untuk mbanaran itu mutlak seniman budaya itu luar biasa. Kenal sedaya ya, Mas. Ayo makanya ditepangaken atas nama Siti, status masih gadis. Ning pun tau KB ping papat, ngoten mawon. Lah ini malah tawa. Ayo, jadi ora kan. Mungkin ngeceng dikersakke napa mbok menawi Pak Lurah menika wonten panyuwunan nek kula wingi sampun aturaken panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Sida. Sampun katur menika mbok menawi malih nun sewu badhe ngersakaken lelakon napa badhe dono bisumbang. Biasanipun Pak apa ini? Pak D. Pak D. Saya cilik, nggih. Acaran. Nggih, aran de niki, De. Ning nggih sewengi mboten sotek das, De, ngaten niki. Ya iki, ya Mas Gayer maju kene. Matur nuwun palenggah para tamu wonten ing dalu menika kanthi kula sengaja namik. Nggih. Nika dalam keberuntungan kepasi anggur ndur kula dolan namung nak yenaken kok dari dulur kula nang Mas Susilo nika dados lurah. Lah memang sengaja bengi niki mesti Mas Susilo mesti tindak jagong lah terus kula ben ngerti mbok menawa kula kajeng ketularan ning anak-anak putu kula mawon nek kula mboten mumpuni Mas. Saestu. Nggih, matur nuwun dene sedaya kula wau kula name gumujengan kemawon guyon kirang nuju prana nyun pangapunten Pak Podo kula sampun telasaken gedang nggih kacang sedayanipun. Kula matur nuwun sanget nggih najan napripun isinipun amplop nggih sih turah nek dinggih niki wau ngaten. Nggih.
Saking kula pribadi, akhir salam Bapak Walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duduk, duduk, duduk. Gayor merindu Kakang Patih. Yen sak wetara pun Kakang bakal ninggalake ana ing keprabon mangkene. Mula sampun kemangkono, putri Kanjeng putri coba awas ana ing dalem kene ya Gayor. Iya, Mas. Iya kowe basa. Piye to? Para repamit kok kowe iki Patih aku ratu. Lah iya piye? Iya Agus Kentus. Moga-moga kondurmu sangka kene nemu harjo. Agus Kentus aja Agus Kentru. Kentus, aku pengen bosok. Wong Agus Kentue Kentus. Yo, cukup semene Gayor ya. Mau dinunggu kowe dadi Kang Seniman, Seniman Lakang Utomo. Lan tak pujike sehat walimat rezeki lancar halal lan barokah. Ya Gayor. Tuk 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 tuk. Turun. Ayo. Urusane iki piye? Lah nek iki mbok gawa ya kene kembar to. Iki arep tak kalekke cuyu, arep tak kalekke kali ben dicape cuyu. Oh iya moga-moga ben pek kripis. Atur nuwun, saya nuwun monggo. Sikit saen kajengaken nunjukan saudaripun katon iki. Matur nuwun, wonten donga. Sembah nuwun Mas Agus, mengke Pak Lurah ampun kesupen ngertu namane murah napa. Nggih, Pak Lurah nun sewu ampun kesupen anggenipun wayangan. Nggih. Pun. Masalah niki wau danyang sudah saya yakin. Yakin. Niku ampun ngijabahi. Ning ya tenan nek Mas niku mengke tetep jenengan didebet dawuhi. Nah nggih. Pun rasanan niku wau kalih kula. Halah. Dadi niki pendengar ya niki wau nulis sekawan. Makasih Mas Agus. Dalem. Nggih, niki dak panjer. Lana pakai ni buat nyamin lidis gini, tenan. Kau tak kau isor taplak, tak urukin rokok. Pun biasa ngamunten Pak Lurah menika Mas Agus ngingetan dika. Nanti benda undang tenggen gulong ngingetan diku. Ini yo kuwi rong ewu sak jam.